Bapak Bakli Sidul Sanjaya Ibu Nining Rusmiani nggih kepareng arsa miwiti lumadening tata cara pargian ngunduh mantu utawi tumapak ing tata cara boyong basuki ing nedya kepareng arsa kahayatan benjang enjang pangunduhing putra temanten sarembit putra kinasih Bagus Beni Dwi Wijayanto ingkang sampun kepareng kalampan Hambujokrama Rorayu Yus Mega Mayang Bintari putri panjenenganipun Bapak Agus Budianto Ibu Wulandari wingking saking Macanan RT 3 RW sekawan Madan Sukoharjo Makmur mila winangsulan cas uninga dumateng para kadang muda-mudi Karang Taruna gene kepareng tumuli manjingi sasana pargian dumateng sang ya para among rawuh kepareng jumeneng wonten madyaning sasana suko wonten ing sasana Ratri Kalenggahan gene kepareng tumuli arsa nampi lumarbun kadang pramuladi muda-mudi ingkang wis kepareng tinanggira manjingi sasana suko mila mugi ndadosaken kaweningan luhur.